Gubuk Asmara. Asik. Yo, Monggo Mas Manto. Ding Kencana. Ayo Jo. Mas Manto. Meko saiki aku bukae kebak crita wayang wengi nganti gagat rina tidak nganggo sar ya Mas sing penting kuwi mau PR-e tak rasane masa anggo glosor ya ngono wis macus Tutukmu nyilih siji lek. lho gil kok wae kok kuwi bagianku ketemu pisan kowe Sik. Oh sik yo. Kok sik. Wes. Piye? Iki mau sing salah sapa? Sing salah sapa? Ayo. Sing salah biasane penyanyi di kurangi 50. Ora masalah ngono kuwi. Rokokmu apa kuwi ndelok? Wong salah ki yo ngaku salah ngono. Ayo suket teki kuwi. Iki mau wong papat ki ana sing bener kabeh. Kandhane. Tenan. Kakean prek ngono kuwi. Ora apa-apa. Kene yo padha emang ngerti kok ya. Ya emang iya. Kamu dipikang lihat. Olah, rapoke kendang entek. Sakne. Rumah aku ngomen tukoke meneh, pancen aku yo entek kok. Aku Bagong kuwi entek rokokku kok. Entuk telu. Kaya ora njaluk bose Pokoke sing kleru karo belah lu. Kowe sing niteni Gong. Engko nek aku sing kleru aja tok jaluk rokok. Lho kuwi peraturan apa sing kleru yo kudu. Yo. Nyus. Wes. Ayo seneng banget iki. Dadi itu gentak. Gendang. Sajrone. Joget meneng. Mas Manto yang punya Gubuk Asmara putih Mas. Ayo sing salah. Bayar ya. Si kae karo kae sing dhuwur tukang keyboard. Makasih Kun. Rokoke kari sak batange. Nah.
Ah kono ra melu. Kowe wis njupuk Marlboro siji kuwi mau kuwi lho. Mangkane aja nyalah-nyalane toko iki. Iki kudu konsekuen. Saya tak siapne sik daripada kowe engko jaluki rokok. Siapne sik. Siapke apa? Lah engko nak kenten lagi lho. Lah, Ayo Gil, aja salah nah. Ketok endi aku syukur. Ora iso kowe nungkan aku mulai lho. Yo, ora tak terke Eco. mulai. Nek sinden yo aja to. Heeh, ndak ada. Dek Yuli, Piye, Mas? Dedi ki tabrakne spion truk kaya kowe mau Lah ya. iya, untuk kok sirahku kok ya nek do Lah belane iya. seret. Oh alah. Warna kae calon nyanyi engko. Lho, aku rong nyanyi kok aku kae calon nyanyi lho. Calon nyanyi ku Mas Den. bayar medhot. Aku rong nguruske lagu kuwi calon nyanyi Mas Den. Kowe iki ora kaya wedhus kowe. Ayo. Toke. Heeh, kowe mau jare ngetokke. Lah rokok kari siji sakmene diwet-weti. Wis kekno tuh gelem dadi papat. Wong duwekku yo gur iki. Tega. Ketemu aku pisane kere. Iya tuh gelem dadi kari siji lho. Aja kok. Sake kuwi nggo kos dhewe ya mbuh-mbuh kok. Aku duit ora perlu. Den gek nyanyi Den tak nggo bayar ki Den. Engko senene bojone. Ora anak Den iki dulurku lanang lho ganteng Alah kabeh kok dulurmu ki kepiye? Lah wong kae Mas Deni, Den. Ngaku-ngaku wae. Aja tetan sadrone